Nggih. Pak Yai. Jos ya. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat nalika samana ana titahing Gusti ingkang asipat jalu tanapi wanita ingkang sumedya handhetepi jejering agesang nambut silaning akrami winastan ugi apala krama samana Sri penganten wis jengkar kinanthi manjing sasana wisudan jati saya caket anggenya lumaksana nulya penganten kekalih samiya apagut tingal tembuking pandulu catur netra sakala wonten daya pangaribawa ingkang ambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa sejati ya sejatining rasa ingkang tumanem ing kalbu upacara adat ingkang badhe lumampah sakmenika badhe temanten saribit ambalang gantal utawi balang-balangan suruh. Ingkang tinumurose lininting tinangsulan lawe wenang saksana kumplawe astane penganten sarwi ambalang gantal ingkang kadamel saking suruh tinempurose lininting tinangsulan lawe wenang dening temanten putri winastan gondang kasih salajengipun dening temanten kakung winastan gondang tutur gegambaraning manunggal tresna kang sejati sasampunipun kapanggihaken Sri penganten kakung giya merpegi antiga ingkang wonten sacaketing bokor wadahing sekar setaman upacara adat salajengipun nun inggih midak wiji dadi midak antiga utawi midak endhog kanthi pangajab mugi temanten kakung sageta dados priya ingkang sejati antiga tinapak ing bantala pecah saknalika piyak pecahing antiga ngemu pralambang buka akal budi pakartining manungsa sejati ya sejatining manungsa uninga keng raka napa antiga gita-gita temanten putri giya suyut sumungkem pepadanira
sarwi hamiji samparanipun minangka sarana ngicali salwiring Sukerta tuwin memala ingkang tumanduk wonten hangganipun. Mugi temanten kakung anggenipun melampah pados rejeki, mugi pinaringan rezeki ingkang resik, rezeki ingkang kathah halal barokah. Paripurna hamiji temanten putri Gio kalanting dening temanten kakung temanten sarimbit kajumenaken jajar tanggap Rama dalah Ibu Suyadi sakala Sri penganten sarimbit Gio sinengeban sindur awarna rekta lan seta. Upacara adat salajengipun nuninggih sinduran. Temanten sarimbit badhe dipun kemuli kalian slendang ingkang awarna rekta lan seta. Rekta ateges merah, seta ateges putih. Kanthi niat ingkang sae wani gebyur wonten samudraning bebrayan agung anggenipun palakrama. Dupi Wustinata Titi Sri temanten tinuntun ing reh kautaman wani marang bebener wedi marang kanestan alon anggenya lumaksana Bapak Suyadi nuntun Sri temanten nepusi jantraning gesang kanthi kebaing pangati-ati saha kang ibu pamangku gati tansah tut wuri handayani. Nyanyadong nyanyuwun dumateng panguwasing Gusti ingkang maha mirah nenggih Allah Subhanahu wa taala. Mugi putra temanten saged manggih bagya mulya tinebihna ing sambe kala. Samono wis dumugi sangajenging dampar wisudan nenggih kursi rinengga bale winangun. Bapak Suyadi Gio lenggah ing dampar arsa raju bobot timbang temanten kakung kalenggahaken ing jengku kanan dene temanten putri kalenggahaken ing jengku kering. Lamun to kawijiling lesan boten wonten probeda antawisipun putra kalian mantu sedaya dados putra piyambak.
paripurna raju bobot timbang Bapak Suyadi jumeneng wonten sangajengipun temanten Sang Bagus Khairus Soleh kalian Diah Ayu Sinta Nuriyah Esos kawisuda dados Narendra Sadina Ratu Sadalu ger sakarone tak wisuda dadi manten pindhane Narendra lan Pramespari nata paripurna Sri temanten kawisuda dados warga bebrayan enggal tumapa ing reh wajibing salaki rabi tanggap sang juru sumbaga sanggarias aura make up giya kaadanan adicara kacar kucur kacar kucur ngemu pralambang bilih wajibing priya utawi satriya utama menawi sampun apalakrama kedah saged paring gunakaya minangka adeg jejeging kulawarga lair lan batine pikolaing gunakaya sedaya kaparingaken boten wonten ingkang karempit sumangga Mas Bagus Soleh dipun glogok sok gunakaya sedaya dipun paringaken dumateng Keng Garwa sumangga anggenipun panjenengan paring gunakaya dumateng garwa nyah nyoh sak sok sedaya kaparingaken boten wonten ingkang karempit kanthi pangajab mugi saged tanggula wentah kapara turah menawi kathah saged kangge ibadah tindak umroh tindak haji wonten ing Mekah Madinah amin ya robbal alamin saksampunipun gunakaya katampi dening temanten putri kanthi bingah temanten sarimbit ngaturaken tandha yekti dumateng Rama dalah ibu gunakaya ingkang sampun dipun paringaken minangka wujud tanggung jawabipun purna atur tandha yekti dumateng Rama ibu temanten kekalih dia wangsul wonten palenggahan sakawit gumantos wajibing wanita sak sampunipun apalakrama utawi winengku dening priya kedah saged matiga macak masak lan manak macak sampun dados karmenanipun para wanita cetha besus anggenipun ngedi sarira sanyata sulistya ing warna masak sampun dados wujud kaprigelanipun wanita mangolah boga saha leladi mring kakung sanyata prigel ngangeni manak sampun dados wujud idam-idamanipun tiang jejodohan ingkang dipun gadang enggala pinaringan momongan awujud kukila ingkang saged tata jalma utawi putra sedaya karacik kasanggit saha kababar wonten salebeting adicara dhahar kembul utawi dolangan
Temanten sarimbit sakmenika sarwi dolangan. Mugi anggenipun bebrayan tansah guyub rukun tebih saking tukar padu. Sakbibaripun temanten sarimbit sarwi dolangan dipun unjuki tirta wening. Tirta ateges banyu, wening ateges datan pawarna. Kanthi pangajab mugi temanten sarimbit anggenipun bebrayan tansah pinaringan bening pikire, bening manahe, kagungan penggalih ingkang sabar, prasasat gulu bengawan weteng segara. Sasampunipun wujud manunggaling rasa tresna mangun bebrayan ambabar kulawarga, rumaos kirang lega ing manah kabagyaning kulawarga menawi boten gadah pusaka panola ing kala bendu awujud donga pangestu saking tiyang sepuh ingkang ngukir jiwa raganipun. Dening sang juru sumbaga sanggar rias aura make up giya kapratitisaken adicara sungkeman keparenga piandeling temanten kakung awujud duwung kalolos rumiyin mongko netepi ila-ila bilih sowan ngabekti dumateng tiyang sepuh kedah klegena tanpa reka dayaning manungsa. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduan rimang lir lena tanpa kanin Sri penganten wus jengkar marak sebo wonten ngarsanipun Rama Ibu sumungkem pepadanipun muhung sumembah saha nyuwun rumentahing pangestu minangka piandel anggenya ngembat watanging bebrayan sageta tumekeng gisi ing samudraning gesang sigra tumungkul konjem ing bantala wadanane. Sri penganten katon angles geges sarwi matur duh Rama dalah ibu sawanipun putra
ngaturaken sungkem pangabekti saha ngaturaken sedaya kalepatan wiwit alit ngantos kalenggahan menika keng putra dereng saged damel bingah kepara tansah damel susah salajengipun nyuwun tambahing pangestu mugi kasembadan ing sedya anggen putra jejodohan lir sinendal mayang jroning galih Rama dalah ibu siniyudan dening putra legek kadya tugu sinukarta datan munandika ing elus pamidhangane putra ngelus pamidhangane putra wiwirik maneh waspa kembeng-kembeng dadya daya nyadong sing Gusti kang menang peparing sarupining panyuwun ngger anakku sak kloron Khairus Sholeh Sinta Nuriyah ndak suwunake marang Gusti ingkang akarya jagat muga kasembadan sedya lan panjang kamu anggonmu jejodohan bisa nampa kanugrahaning Gusti tinebihna saking kala bendu bebarengan banyu mili pangestune Rama lan ibu yo ger sineksenan jagat saisine donga pangestu saking Rama lan ibu sampun kasabda dadi lega sinembadan nampi teken piandeling lampah nepusi jantraning gesang bebrayan Sri penganten arsa lengser wangsul malih tumuju ing palenggahan sakawit ngenam-enam lembaraning gesang sageta dados maujud adeg jejeging kulawarga barokah ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya robbal alamin. Samono adicara sungkeman sampun paripurna widodha nir ing sambe kala awit nampi barokah saking Allah Subhanahu wa taala saha puji pandonga sagung para tamu saha para lenggah sami. Adicara salajengipun nggih tedhak gambar utawi foto sarengan temanten. Sumangga katur dumateng. Halo cantik. Bu, cocok lampahe cantik mboten, Bu? Adik cocok lampahe Laura. Nggih. Nggih. Monggo dipun pendet gambaripun dening juru foto kalian juru syuting. Ngene iki nuwun sewu Rama Yai wonten lelipur nggih kangge regenging swasana pawiwahan sebagian siang menika wonten hiburan nggih wonten cucuk lampahipun nun nggih diajeng Inces Delisa
Nah niki inggih dumateng para rawuh sedaya, alhamdulillah juru sumbaga saking Sanggar Rias Aura Make Up sampun mratitisaken upacara adat panggih temanten nggih kanthi lulus raharja lampahipun upacara adat panggih temanten. Ngaturi pirsa dumateng para rawuh sedaya menawi panjenengan manggih kagungan kersa mantu saged mendhet paket jangkep paket komplit saking Sanggar Rias Aura Make Up Demak Bintoro, Sanggar Rias ingkang sampun kondang saene tur mirah nggih boten kata lumpen manggih mendhet pranata caranipun kula Bapak Wahab saka kidul tanggane dhewe promosi nggih. Monggo Mas Gavril nggih. Mas Gavril niki nggih. Jos niki fotografere. Diajeng incas nggih nuwun sewu kersane adicara menika barokah nggih nyuwun barokah donganipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Samiin nggih. Pak Yai monggo Pak Yai. Diajeng incas kersane dipun barokah donga Pak Yai riyin nggih. Nggih. Kula tak ndungane mantene riyin nggih. Nyan salim Mbak. Kalih pinarak napa-napa. Salim diambung terus aslan nyan nyepeng mriki. Karena kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma barik likulli minna bisahibi. Ya Allah, kami mohon keberkahan pernikahan kami, keberkahan kebersamaan kami, keberkahan yang Engkau ridhoi, keberkahan yang abadi. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma jabaltaha alaih. Ya Allah, kami mohon kepadamu, kami mohon kebaikan istriku dan kebaikan yang ada padanya dan kebaikan tabiatnya. Allahumma inna na'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma jabaltaha alaih. Ya Allah, kami mohon perlindunganmu dari kejelekan istriku, kejelekan yang ada padanya dan kejelekan tabiatnya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaikum wa jama'an bainakum ma fi khair. Allahumma ja'al handal aqda mubarakan ma'suman wa alqi wa ali bainahuma ulfatan wa qararan daima wa la tufarik bainahuma firqatan wa firara wa hisama wa fihima munatad dunya wal akhirah wa fihima munatad dunya wal akhirah
wa fihima munatad dunya wal akhirah. Allahumma ij'al handal ijtima'a mubarakan ma'suma wa yakunu kullu wahidin minal arusaini masrura wa maimuna. Allahumma barik lahumma fi sahibihi. Allahumma ij'al hayatahuma hayatan sa'idah, hayatan thayyibah, hayatan mubarakah, hayatan mardiyah bi rahmatikal wasiyah. Wa alaqi fi qulubihim ma'al widada war rahmah wal mahabbata wal ulfah warzuqhuma minal mali wa duriyah waj'alna wa ayyahuma min ahli taufiqi wal hidayah min ahli taati wal istiqamah wa salimna wa ayyahuma min su'il qatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana kshif 'annal 'adzaba inna mu'minun. Rabbana kshif 'annal 'adzaba inna mu'minun. Rabbana kshif 'annal 'adzaba inna mu'minun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumma bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Aturaken ageng panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Samiin ingkang sampun paring puji pandonga. Mugi saestu kanthi berkah donga menika temanten saribit anggenipun bebrayan lelumban wonten samudraning bebrayan agung tansah manggih gesang bagya mulya tinebihna ing sambikala saengga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin.